Apa ya mesin muni ini? Oh iya, duit TV barang ini. Yo alah. Anu kan, Ah, mbak tak pilih motor ya. jalan motor. Ada warung. Warung. Golek bako. Yo, Ya oke. ya. Ya. Pilih motor neng warung, golek baku. Orang wepo di motor. Apa cek bensin ya? Wah, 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 wah. Oh my god. Oke banget duitnya. Kerja apa? Anu, boleh kayak. Ya kok duitnya oke banget. Ekon baik, tak melu cuk. Wah, nang warung kok disih tak tak bae lah. Warung yang bisik. Halo, nang. Mbak tes barang warung, nang. Sing apa? Anu lho. Hai, Hah, lecok ini duitnya oke banget, banget di. duitku kuwi, Mbah. Kerja apa tau film? Kerjaku yo sampean pengen melu kerja. Ah, Kerjaku ngerongsok. maksud Gajine emang 3 juta sedino. Mbak tak melu ya? Melu. Heeh. Tapi tak takon bose dhisik. Persyaratannya engko tak takon ke bose yo. Keterima apa ora ngono ya? Yo. Oh, Engko sampean keterima apa ora engko tak nganu bose yo. heeh. Interview engko. Oke oke ya. Oh iya, ayo ayo. Terus Mbak Yo tak engko balik tak ya. celo Ya. yo. Oh guys, itu Mbak Mbak kejutan. Ya, oke. Sampean daftar kerja ngene bosku ya. Kenggone kene iki to. Yo, Oh, tak celuke bose yo. heeh. Wis celana. Bos, go. Waalaikumsalam, Mbah. Celuki putu kurak krungu Mbah Oh ngene. iya, tapi Mbah. Anu lho, Mbah ki arep daftar kerja. Kaya tuli kae, Mbah Mary kok duit iki akeh banget. Diterima apa ora? Kira-kira persyaratannya apa ngono lho. Persyaratannya joget, Mbah. Joget dhisik ngono. Heeh, ya iku persyaratan apa siji. Ya tak praktek dhisik ya. Heeh, Mbah. Jajal didelok iki sing bener praktek. Joget. Aduh, sembret. Waduh, sembret drepet ngono to. Ngene. Omah. Sembret suara ngono. Barang to, Mbah. Mbah. Katoke. Tapi masih kuat lho Gisan. Masih Iya. kuat, masih keker iki. Tenagane ya masih Iya. kuat gotong-gotongan. Oh, Mbah. kuat sih an. Iki tes kedua, Mbah. Persyaratan keloro. Iya. Apa? Persyaratan keloro nganu, mlaku, belajar mlaku, Mbah. Jajal aku tak ndelok mlakune sampean. Oh, berarti anggere nakoni kuat, berarti kerjane kuat ngono ya. Heeh, iya, Mbah. Iya. Jajal, Mbah, mlaku, Mbah. Tak mlaku ya. Yo. Wis tak mlaku aku. Nah, kok mlakune ngono, Mbah? Ya iya, berarti ngono iku sehat mlakune. Ngono kuwi. Lah kok ning ngangkat karung ya, Bro, kabeh, Mbah. Bisa dites, Mbah lah. Bisa dites ya, dites langsung. Iya, engko. Saiki persyaratan keloro wis to, Mbah. Wis, langsung dites wis. Iya, Mbah. Tes keterampilan kerja nggih, Pak. Oh, iya. Piye. Sampean angkut iki nang kono kuwi. Tumpuk. Bisa Bisa sing rapi ngono ya. bisa sing rapi ning kono kuwi. Oh, tenang wae, gue saya dibantah yuk. Ya, oke. Masih kuat ngalit. Ya. Ini. Iya. Masih kuat. Iki babane pira? 30 kilo. Walah. Entang. Blok kilo. Entang banget. Salah. Hah? Salah. Piye? Oh, kan ngomong. Nang kono kuwi. Makane kok motone ta. Oh, iya. Berarti ngono diangkat ya. Diangkat ning kono. Nang kono. Lah piye? Nang kono. Sini yo. Yo. Nah. Masih tak meneh, Mbak. Usah kamu. Wah, ora main-main. Yo. Nah. Mbak masuk panggilan kerja. Saiki Ah, pengumuman tak takonke bose yo. Kok bose ngecek dhewe. iya. Oke? Itu 3 juta ya harus. Tato kuat ngono. Padahal megap-megap. Kuat dan masuk kerja. Wis ngono wae. Piye kae, Mbah kae? Kerjane apik ora? Api, Bos. Apik. Api, tenan? Bos. Api, Bos. Terima wae, Bos. Oke karo kowe ya. Ya, terima wae. Wis, Yo, pokoknya ngerti. Nyantai-nyantai, dino. Gaji itu dicetak. Dicek
Mbak kerjane bener apa ora? Ayo, dicek yuk. Yuk. Halo, nganu. Nduk, Mbak wis diterima kerja. Kerjane nang kene yo penak, yo nyantai. Bulanane 3 juta. Iki kacamata ki ngopo cepet-cepetan barang jan. Iya. Mbak kerjane rongsokan iki lho. Iya, sedina 3 juta. Engko Mbak balik engko anjir hadiah apa kuwi ngono kuwi. Oh, hadiah mobil apa motor bisa tak tukokke Mbah gaji 3 juta sebulan kok sebulan. Sedina sebulan 90 juta. Ya wis ngono wae ya. Mbah tak nganu dhisik. Apa jane nyantai dhisik. Walah wong panang wae ditunggu. Loh, Mbak. Kane megang. Oh, iya bane pun putuku no. Lah, sik tembe sedina urung eneng kok ya wis dolanan HP ngono lho. Ya iya. Yo, Mbak ki kok bane pun putune tetok putune nganu jane. Mbak ki wis kerja urung wis ngono mang. Dadi yo Mbah nganu lho. Ya wis. Apa ya? Wis niki wae Mbak sisuk aja-aja kok ngono Mbah. Yo Mbah pisan kuwi tok wae. Ya wis. Untung sampai lah wong mbek mangkat pisan kok lek dipecat piye? Gaji 3 juta ilang. Mumpung sing bose balik dolan hati. Ning ngabari putuku sing lanang, sitoke gentian. Pira nomor ya 0831 74555678. Halo Nang. Oh wis keterima Mbak wis keterima kerja wisan. Iya nang rosokan. Dina 3 juta Nang. Lah kok kowe anjal apa lah Mbah Bali? Motor. Oh gampang. Yo. Yo wis tak tukokke motor ya. Heeh. Ya wis. Mbah kok ndak diparani bos meneh Mbah gak penak mau nelpon adikmu mau genduk terus Mbah di konangane bos kok ndak diseneni. Mbah makan kerja ya wis ya. Hah, gak penak juga. Wong bos ya penakan kok tak megawe meneh wae.